Wes. Kenapa sampean ning kene, Mas? Eh? Enggak pembukaan. Selamat malam. Assalamualaikum, Kak. Enggak, langsung ae. Langsung. Aku ketok berapa? Petang. Ketok pol. Eh kok kene, Jak? Padahal. Kendi. Ya ora iku ben gak ketok teman-teman. Ini lho, ini kamera ini lho, kamera belakang ini lho. Karo kowe lungguh kene. Ini iki. Ayo. Angel e. Ora. Iki nek iki iso tak kecane ya, tak kecane. Yo, gak ngi tripod e. Piye? Wis. Apa? Upload ya. Kok ngelak ndek mengken live iki ndelok sepi no. Kok iso sepi? Bu kepengin kita jam 10. Jam 10 iki kepengin. Kepengin. Wis ndelok iki sapa to? Cah cili-cili ya? Cah cili-cili ngono. Enggak wong gede-gede ngono. Enggak wong gede-gede. Langkah-langkah sorean bos. Kudune jam piro? Biasanya jam piro? Kudune jam 6, jam 7, jam 8 wis rame ndelok. Bar magrib ngono ke lho. Nanti cah cili-cili madang ngono ke ndelok. Mas Aki, Mas Aki. Besok-besok ini sore jam 4 ngene. Gak nek sore ki wes cah bebelan. Kayak wong bebelan tapi ndelok e. Dadi bar magrib ki Mas bodo atus to. Terus. Kowe nyapa, Jak? Kok iso pesilat iki to iki? Gak, wis netral ae, gas. Netral ae. Gak pesilat. Gak wis. Jadi pesilat kowe. Gak netral. Ipsi ngono ae. Pesilat ipsi. Ipsi enak. Ya. Wis ngono kae. Wis ngono kae. Padu wae kene papane. Kene papane? Liburan tok, liburan. Nggo anu tembok gabut. Tambah gabut. Sing padha ancane. Yo, kayak sing ancane. Soale nek silatnya apa? Wis silat apa? Wis biasa ae. Gak anu. Gak apa sih? Gak nyapo apa-apa ngono. Gak menjamin urip selamat. Sah-sah apa. Ya iso. Wis apa mau dirampok pewe pesilat rampok nggo bedil nek kan gak mesti selamat, tapi kan jangan selamat. Iya, senang sebuang kok kita buat. Iya. Terus pilih lagi, bu. Ini bingung nih. Bos, kembali bos. Yang bayaran ini, aku pengen tuku seragam lebu SMA bayar 1 juta, dan aku belum cukup lagi bos. Iya iya. Iya ki. Larang biasa. Larang men kalau 1 juta. Bu, apa yang bayar? Uang gedung loh. Uang gedung, gedung loh. Terus kalau kau tuku seragam? Tuk seragamnya gratis. Oh seragamnya gratis. Yo, uang gedung 1 juta lho. Kayak tego menu lho. Siapa yang tego? Gurunya lho. Ya coba bayar. Gedungnya gratis. Gratis. Kambil 1 juta. Oh iya. Tekor wih kupanen. Oh iya. Oh iya. Uangnya. Uangnya. Terus beri siapa? Empu ini bingung nih. Bingung duit ini. Wih. Maya bayar biasanya. Wih ngarep-ngarep acan lho. Iya. Kowe wis tau bayaran belum, Mbak? Wis tau. Wis. 1 juta. 1 juta. Iya. Iki waya bayaran lah berarti. Wayahe. Tapi gak cair. Gak cair. Wis mergo gak tau upload kali. Iya, jarang. Jarang. Ayo. Kudu upload dino to. Kudu upload dino. Wis laptop no. Lap ngene kan sawaran. Oleh. Piye to carane lap piye? Lap ya sebutin lah. Maca ning komen ngono kae. Anak sawaran gak gambar duit es disawer. Oh, pemawe disawer tulisannya piye niku? Ya kok enak angkot duit ngono kae. Di anu terima apa gak? Ya langsung diterima. Oh, berarti wonge enak gambar duit diduluk-duluk kok. Ya duluk piye toh? Di dipencet iki ngono kae. Yo ora, yo bar ae. Oh. Opo mlebu? Wonge sing mencet berarti. Yo sing ngene. Ya jaman. Ubar ae. Ben tau disawer, oke. Oke. Piro? Oleh piro? 1 juta. Lah kuwi jane gue tuku lambi seragam karo ngumbayar gedung kan cukup kok. Iya, jane. Tapi ngumbayar utang. Lho utang barang iki? Utang akeh utang piye to? Iya to iki lho. Iso utang lho. Ngene buku gak aku. Iya. Aku ya timun utang. Lah jumuk piye nek oleh anu? Nek oleh apa ki? Wah, saweran. Jumuk piye carane? Ini bang bareng karo bayarane. Oh bareng ya? Iya. Kok mau dijemuk disek kau lah? Kau lah. Gak bisa cian. Aku sesuai lab aja. Anu, siap. Lab? Iya. Juga apa yang lab? Enak sendiri aku ngomong. Gue aku sak uwiti loh. Anu nih. Yang gue enak ae. Sak kenapa sak uwiti loh. Kayak gue nih. Aku bimbing ngoyo. Ngoyo. Ada dihujat lemes. Gue dihujat lemes? Tau dihujat lemes. Iya lah dihujat. Gue kok bisa lemes sih dihujat. Gue ngomong gini Mak Tina ki. Piye? Gak iso boso. Kowe gak boso. Lah terus ngomong kan petok. Nah, Tina. Lho, kowe ngono.
Iya. Wis terang ngono. Santilan. Parah ngono cuk dhisik. Diucet ning waduk lemes aku rek sang video. Ning waduk? Ning waduk. Kok iso? Kok iso teko waduk? Ya mule ati mai. Oh. Wis anu to pas live dah. Iya. Kuwi live ning waduk. Oga. Yeah. Pas nggih video. Pas nggih video. Pas nggih video kan diucet to. Heeh. Wis aku lemes langsung motor ning waduk. Heeh, terus mancing. Yo meneng ae ngono kae. Kayak bengong ae. Oh, kayak ning film-film ngono. Iya, di sini ini lamun ngono. Oh, jek kok kayak ngono. Yo iya. Terus, terus si piye? Lah iya. Lah iya ki rumah iki. Rumah. Ku ngene. Ya terus piye iki kaya sing video nang iki sapa sing ngomong? Aja lemes. Wes berarti gaya vlog iki. Yo wong-wong sing wis ndukung aku ngono kae. Agak sing ndukung apa sing agak sing ngucet? Ya aku yang dukung. Agak dukung berarti sing bilo. Iya. Semangat Jaki. Yo. Umbar nang ngono kuwi. Umbar ae. Enggak hata sing ngambil wong. Wong geme bosok-bosok. Wong bosok-bosok ngono. Tiga tak heran. Lah ki rencanae paling di sampe Mas. Aku di Surabaya ya. Di Surabaya. Karo Mas Nopi. Karo Mas Nopi bos diajak sendirian lagi aku nang omah. Wis ganti jam. Oke. Iya. Aki baru tu Pak Fir. Oh. Mau dini okay. Kok Pak Fir kok nek-nek kejadian apa Pak? Kejadian apa? Yo maling-maling rak sing jogo bahaya. Oh. Kan kulinan cendilone kan gak tau tak kancing kok. Heeh. Kowe sing batoe. Yo. Kowe kok dadi satpam. Dadi satpam. Ning ngarep pono. Ning ngarep cuku-cuku sapu. Iki sapu. Masuk tau di maling. Kene. Kene di maling? Kene. Iya, iya, iya. Iku ngarep wae kok iso iki. Gitu arep uto. Iso. Iya. Uto yo enak tapi jarang. Uto ki anu biasane. Rampok mana? Iya, rampok, santet ngono kae. Santet ki ning kota? Enak. Ning desa iki biasane ning pelosok-pelosok. Biasane nek ning kota yo enak, jarang tapi. Di vlog. Enggak diurusi di vlog. Iya iki. Nek apa iki? Iya, wis pirang menit iki? Kebetulan. Telu. Telu. Lah cik pitung mana cik suwi. Cik suwi ya ya. Cik suwi ngene iki cik ngomong sik. Ngomong apa gimana iki? Ikon akar buku. Piye? Ganggu apa? Apa iki? Dari video no kok enak masih kok. Langsung tak ki video. Nek dine kene. Nek kene lagi di WA. Heeh. Ngipi kon jam 11 iki. Heeh. Aku jane arep rene jak. Heeh. Tapi yo yo ngonten karo Jaki. Yo. Ngonten karo YouTuber kena kerja ngono jaran. Tapi urung sempat-sempat. Ya ngeprange ki kok gak dadi ngono Mas. Ngeprang ndi? Nang warung ae. Ndi to? Sing ndi to? Nang Mas Iwan. Gak mau ngomong seru mah ya re. Oh seru enggak seru. Mas Iwan wis tau kenal, wis tau petuk. Terus sing urung tau petuk kan Mas Dian Kucing, tapi mah ya re Mas Dian Kucing wis tau delok ning vloge Mas Nopi. Dadi kan roh aku. Seru. Ngono kuwi ya. Maskeran sik jenenge karo eleman. Padahal aku maskeran. Masa? Maskeran aku. Maskeran aku tapi kayak eleman ya. Aku lagi jaga motor Mas Iwan yang jerus bunga-bunga. Mas Eko. Koldi. Ya ngerti. Oh, nopi we. Ora. Waduh, gagal. Gagal sangi iki biasanya. Iya. Awalnya pengen ngeprank mah. Ngeprank dulu aku. Jelas. Mau mayare wis seru. Seru. Dadi sok ben iki kan enek to ning gone aku sing komen-komen. Ayo lanjutkan misi. Contong YouTuber kena rejo satu persatu sampai emosi. Tapi ketoknya gak mungkin. Gak mungkin. Gak mungkin. Soale wis tau ro kabeh masih ning gone ning gone apa vloge no pas nopi iya nanti nek gak mungkin arep nesuar emosi gak mungkin kecuali tak lok-lokno ning ngarepe ngene masih welek menu kan tetep emosi tuh kok mentale sing kuat entek materine materine entek yo kena bengi iki uteke gak iso mikir nahi. Masa? Iya. Nah awan iso? Iso. Sesuk awan ya? Sampai awan gini ya? Iya, sampai awan gini. Keseruan. Kini kok langsung upload? Yo sesuk, nang ini kita bunyi kayak sini dulu. Karena kan orang istirahat HP. Dulu sesuk tau? Ya isuk, mau ke jam 6. Oh no. Itu judulnya biar gitu? Judulnya? Gue beli buku sih gak judul, gak ngomong judul aku. Mbak Nar? Mbak Nar. Mano tae. Kita sing video sik seneng nek. Oh, nek gawe video seneng. Alah lah. Gawe ana pecut gak ana pecut. Digawe pecut. Gawe ana pecut. Disuwamplok-samplok ngono kuwi. Suwamplok ne. Ayo ngonten, ayo ngonten. Ayo ngonten, ayo ngonten. Terus ngonten. Ngonten. Iya. Lah ketang ngomong ngawur, ngonten.
Tapi kudu dikonsep ojo kamerane aja mung ngene. Wong melu sing delok. Oh ya kuya. Ojo. Ojo bathuke tok ngene aja. Ojo wi. Elek wi. Elek. Dadi kudu ketokne. Ketokne. Rupane ketokne gasing ngene. Ngene ya to. Ya. Menek pas nggon apa? Pemandu dono dalan ngene. Kalen. Melu sing delok. Wis pirang menit iki? 10 wi. 10. Piye iki? Pone iki. Piye guys? Bingung iki. Kak dodolan sampean. Dodolan adikku kemang. Adik. Yo. Tak pasrah adikku. Dadi aku dicak Mas Nopi. Aku mang di WA sore. Di WA. Masa kok free? Free Mas Nopi. Ki lagi bareng unten. Ayo mulai aku ke Surabaya karena ini berita. Yuk gas gas aku ini. Langsung adus aku. Langsung adus. Adus aku. Adus ya mas lo. Adus ya. Yuk kita mau no. Maghrib mu ya. Maghrib barat dan maghrib malam. Saya mas lo tak adus ya. Siap. Nah coba cepet-cepet oh. Mau nonton yang ngarep. Mayarin lah moro. Setengah walu jam walu. Jam walu lah moro. Masalah. Aduh ngenteni. Aduh ngenteni. Ketar maghrib aku adus. Coba cepet lah. Sampai kupeng itu saya ada sampun ya. Iya. Sampai ada sampun ya. Pronopek. Ya aku bingung tau. Tapi aku sama aku nak mau teko ngantai suwi aku. Aku ngopo-opo kan gak melayu tau. Ayo sungkan tau. Eh cicu tau. Eh cicu. Jadi soben mau ngejaknya mau gak ngapo. Padahal aku sama menang loh dijak jalan mas nabi ya. Masa? Sama menang. Aku ya seneng. Eh seneng. Seneng. Gak kalau dina tibreng. Orang. Sekawatinnya. Tas mental soal ini pengen bos. Oh tas mental. Pengen kendel. Ya apa mau ditinggal tenan apa nangis orang? Ya orang. Karena aku pura-pura nangis. Aku jok neng mobil guys kongkong. Wah pura-pura nangis so. Wah bener tak tinggal. Ya sebenarnya aku pura-pura nangis aja. Wah kan nangis tenan? Gak. Awalnya pengen ditinggal di pinggir tol ngono kan. Sebenarnya gak sedih neng warung. Bukan sedih neng masih kopi. Wah lagi rebunku. Lagi error soalnya. Cedak ya toh. Iya, tapi yang melaku aja. Nah, lewat mampir. Nah, lewat mampir. Iki lho, Cik. Anu apa ditabrak? Lucu toh. Kenapa berapa? Wes berapa menit iki? Kalau apa pendatin lo rebun lucu. Delon lho. 12. Wes burung. Wes ya. Wes ya. Wes 12 ya. Kok kepanjangan gini nih. Wes ya. Ya, sampe ini video ini. Jangan di like, di subscribe. Di komen. Nah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum.